Alhamdulillah sholatan ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwaji wa auladihi wa dzurriyyati asma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma Allah la yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma Allah la yasu'u illallah. Bismillahi ma Allah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma Allah la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-mu'allifu rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi fid dharaini amin. Wa sunanuhu utawi pira-pira sunai wudu. Ayal wudu'i tegese wudu iku asratu asya'a 10 pira-pira suwiji-wiji. Wa fi ba'di nusakhil matni lan iku kasebut ing dalem tulodo matan asru khisolin utawi 10 pira-pira tingkat atau nganggo lafat asru khisolin. Atasmiyatu rupane maca bismillah awalahu ing dalem kawitane wudu. Wa qaluha utawi luweh sithik-sithike maca bismillah. Bismillahi iku lafat bismillah. Wa akmaluha utawi sempurnane bismillah iku bismillahirrahmanirrahim. Anggo lafat bismillahirrahmanirrahim. Fa in taroka mongko lamun ninggal sapa mutawadhi atas miyata ing bismillah awalahu ing dalam kawitane wudu. Ata mongko nekani sapa mutawadhi biha kelawan tasmiyah fi asnaihi ing dalam tengah-tengahe wudu. Fa in faragha mongko lamun rampung sapa mutawadhi minal wudu'i saking wudu. Lam yakti mongko ora nekani sapa wong biha kelawan tasmiyah. Jadi adapun sunah-sunahnya wudu itu dibagi menjadi 10 macam perkara. Yang pertama membaca bismillah pada permulaan atau paling tidak membaca bismillah dan sempurnanya yaitu membaca bismillahirrahmanirrahim. Seandainya ia tertinggal membaca bismillah pada permulaan wudu, maka seseorang itu boleh membaca bismillah di tengah-tengahnya. Bila sampai selesai wudu masih belum membaca bismillah, maka cukup dan tidak perlu membacanya. Yang kedua, wa ghuslul kaffaini. Wa ghuslul kaffaini lan basuh epek-epek loro. Ilal kau'aini tumeka marang ugel-ugel lorone wong. Qoblal matmadoti ing dalem sadurunge kemu. Wa yaksiluhuma lan basuh sapa wong ing karone kafeni salasan kelawan telung ambalan. Ing tarodada lamun mamang sapa mutawadhi fi tuhrihima ing dalem sucine kafeni qabla idkhalihima ing dalem sadurunge nglebokake kafeni al inaa ing wadah. Al mustamila kang mengku alama ing ngatasé banyu dunal kuleteni kang kurang sangka rongkolah. Fa in lam yaksil huma mongko lamun ora mbasuh sapa mutawadhi ing kafeni kuriha mongko den makruhake lahu marang mutawadhi apa kang den makruhake ghamsuhuma nyelopake kafeni fil inai ing dalam wadah. Wa ing tayakona lan lamun yakin sapa mutawadhi tuhrahuma ing kesuciane kafeni lam yukrahu mongko ora den makruhake apa ghamsuhuma nglebokake kafeni. Lalu yang kedua membasuh kedua telapak tangan sampai dengan pergelangan ya, sampai pergelangan tangannya yang dikerjakan sebelum berkumur. Dan jika ragu-ragu dalam kesuciannya, maka sunnah membasuh sampai 3 kali sebelum dimasukkan ke dalam tempat air, atau sedang airnya kurang dari
rong kolah ya, atau 2 kolah. Apabila orang yang berwudu tersebut belum membasuh kedua telapak tangannya, maka makruh hukumnya memasukkan ke dalam air yang ada di tempat itu. Dan bila dia telah yakin kesucian kedua telapak tangannya, maka hukumnya tidak makruh baginya untuk membasuh keduanya. Lalu yang ketiga, wal madmadatu. Wal madmadatu lan kemu ba'da ghuslil kafaini ing dalam sak badane mbasuh apek-apek loro atau sak rampunge mbasuh apek-apek loro. Wa yaksululan hasil apa aslu sunati utawi pokoke kesunatan fiha ing dalam madmadah bit halil ma'i niku kelawan nglebokake banyu fil fami ing dalam cangkem. Sawaun iku sawaun padha uga adarahu ngupik sapa mutawadhi hu ing banyu fihi ing dalam cangkem. Wa majja lan nglepehake sapa mutawadhi hu ing banyu amla utawa ora. Fa in aroda mongko lamun ngarepake al akmala ingkang luwih sampurna majja mongko nglepehake hu ing banyu. Kemudian madmadah atau berkumur biasanya, dan itu dilakukan sesudah membasuh kedua telapak tangan. Jika orang yang berwudu itu memasukkan air ke dalam mulut, baik ia mengkumurkan air itu di dalam mulutnya atau memuntahkannya, maka yang demikian itu sudah termasuk mendapatkan kesunatan. Sedangkan bila menghendaki yang lebih sempurna ya, maka caranya yaitu dengan mengkumurkan air tersebut di dalam mulut terus dimuntahkan kembali. Wal istingsaku. Lalu selanjutnya wal istingsaku. Wal istingsaku lan istingsak atau nyesep banyu marang irung ba'dal madmadati ing dalem sakbadane kemu. Wa yaksulu lan hasil apa aslu sunati pokoke kesunatan fihi ing dalem istingsak bin halil ma'i kelawan nglebokake banyu fil anfi ing dalem irung. Iku sawaun padha uga jadzabahu nyerot ing ma nyerot sapa mutawadhi ing ma hu ing ma binafasihi kelawan nafase mutawadhi ila khoya semihi maring januran irung lorone mutawadhi. Wa nasrahu lan nyemprotake sapa wong hu ing banyu amla utawa ora. Fa in aroda mongko lamun ngarepake sapa wong al akmala ingkang luwih sempurna, nasara mongko nyemprotake sapa wong hu ing ma. Wal jam ulan ngumpulake benal madmaroti ing dalam antarane kemu wal istingsaki lan nyecep banyu marang irung atau istingsak bisalah sati hurufin kelawan telu piro-piro cawuan. Ya tamat madu kang kemu mingkuli minha mingkuli saking saben-saben suwiji-wiji minha saking salah hurufin. Summa yastangsiku mongko nuli istingsak sapa wong iku afdholun luweh utama minal fasli tinimbang misah banyu bainahuma ing dalem antarane karone. Kemudian istingsak atau orang berkata istingsak itu menghirup air ke dalam hidung dan dinyatakan berhasil atau kesunatan dalam hal ini dengan memasukkan air ke dalam hidung sampai kerongganya, baik mengerikan atau tidak. Apabila menghendaki yang lebih sempurna, maka sebaiknya memang air tersebut dihirup sampai rongga hidung, meskipun dalam keadaan yang mengerikan. Apabila keduanya menghirup air ke dalam hidung dan berkumur, itu dikumpulkan, maksudnya dikerjakan secara bersamaan, maka yang demikian itu akan lebih baik daripada dipisah-pisahkan. Wa masku jam'ir ra'si wa fi ba'di nuskhi.
Selanjutnya wa mashu jami'ir ra'si lan ngusap sekabehane sirah. Wa fi ba'di nusakhil matni lan iku kasebut ing dalam tulodo matan wa isti'abur ra'si nganggo lafaz isti'abur ra'si atau maknane ngratakake banyu atau ngratani banyu, ngratani sirah ya, banyu marang sirah. Bil mashi kelawan ngusap, amma masru ba'dir ra'si lan anapun ngusap sebagiane sirah iku fawajibun mongko wajib. Kama kaya keterangan sabako kang wis dhisik apa mah. Walau lam yurid lan lamun ora ngarepake sapa mutawaddi nasama ing nyopot perkara ala roksi ing atase sirahe wong min imamati nyatane sangge imamah atau syurban wa nahwiha lan sepadane imamah. Kamala mongko nyempurnaake sapa wong bil masihi kelawan ngusap alaiha ing atase imamah. Wa masuk jami'ir ra'si, yang keempat meratakan di dalam mengusap kepala ya. Adapun mengusap sebagian daripada kepala maka hukumnya sudah jelas, yaitu wajib. Apabila orang yang berwudu itu tidak melepaskan atau membuka tutup kepala, misalnya sorban atau yang lainnya, maka hukumnya cukup mengusap pada bagian atas sorban itu tadi ya. Jadi misalnya pecinya itu tidak dibuka ya, ini beda dengan mengusap sebagian kepala ya, ini dia cukup mengusap bajinya yang di atas itu. Wa maskul udhunaini dhahirihima wa batinihima. Yang kelima, wa masku jami'il udhunaini. Wa masku jami'il udhunaini lan ngusap sekabehane kuping loro. Dhahirihima rupane njabane udhunaini wa batinihima lan jerone udhunaini bimain kelawan banyu jadidin kang anyar. Ai gori bala li roksi tegese sak liyane teles-telese sirah. Wa sunatuhu utawi kesunatane fi kafiyati ing dalam tata carane masih hima ngusap udhunaini ayud khila iku yen toh nglebokake musa bihataihi ing telunjuk driji penuding lorone wong fi simahihi ing dalam bolongan kuping lorone wong wayudiru lan ngubengake sapa wong huma ing musa bihataihi alal ma'atifi ing atase lempit-lempitan lempit-lempitane kuping. Wayumiro lan nglakokake sapa wong ibhamaihi ing jempol lorone wong ala dhuhurhima ing atase njabane udhunaini sumayul sika mongko nuli nemplekake kafaihi ing epek-epek lorone wong wa huma hale utawi karone mablu latani kang den telesi karone bil udhunaini kelawan kuping loro istidhara krana amprih pertelo. Yang kelima, mengusap seluruh bagian kedua telinga, baik pada bagian muka atau belakang sampai kelipat-lipatannya ya, atau lempit-lempitannya kuping itu, juga sampai pada lubang-lubang telinga itu dengan memakai air yang baru. Tidak boleh menggunakan air yang terdapat pada bagian muka atau wajah dan atau yang di kepala. Adapun caranya mengusap telinga supaya dapat merata, yaitu jari penunjuk dimasukkan ke dalam lubang telinga lalu diputarkan atau digerakkan dari arah bawah ke atas ya, pada bagian lipat-lipatannya. Kemudian ibu jarinya digerakkan untuk meratakan bagian telinga yang di belakang. Kemudian kedua telapak tangan dibasahi air, terus dipertemukan dengan kedua telinga secara jelas. Kemudian yang keenam, wa tahlilul khiyatil kasati. Wa tahlilul khiyati lan nyela-nyelani jenggot al kasati kang ketel. Bimusallasati kelawan sak kang den titik telu.
minar rajuli saking wong lanang amalihiyati rajuli an anapun jenggote wong lanang al khafifatu kang tipis walihiyatul mar'ati lan jenggote wong wadon wal khunsa lan wong wandu fayajibu mongko wajib apa tahliluhuma nyela-nyelani karone wa kaifiyatuhu lan carane nyela-nyelani jenggot ayunakhila iku yen toh nglebokake sapa ar-rajulu wong lanang asabiahu ing drijine rajul min asfalil lihyati saking ngisore jenggot wa tahlilu asabii ya. Belum kita masuk ke halaman berikutnya. Saya ingin menjelaskan yang keenam tentang memasukkan air ke dalam sela-sela rambut jenggot yang tebal bagi orang laki-laki dengan jalan ditekan-tekan tangannya atau jari-jarinya pada sela-sela rambut jenggotnya. Sedangkan rambut jenggot yang tipis atau jarang-jarang yang terdapat pada orang laki-laki atau perempuan dan orang yang banci, maka wajib menyampaikan air pada sela-sela rambut jenggot tersebut. Adapun caranya yaitu dengan memasukkan beberapa jarinya ke sela-sela jenggot dari arah bawah, dari arah bagian bawah ke jenggot itu, dari arah bawah bagian bawah jenggot itu. Yang nomor 7 wa tahlilu asabil yadaini. Wa tahlilu asabii lan nyela-nyelani driji al yadaini tangan loro wa tahlilul asabil yadaini lan nyela-nyelani driji tangan loro. Warijlaini lan sikil loro. In wasola lamun tumeka apa almau banyu ilaiha maring asabi min ghairi tahlili saking sakliyane nyela-nyelani. Fa in lam yasil mongko ora tumeka illa bihi kejaba kelawan tahlil kal asabii kaya pira-pira driji al multafati kang kelet atau dempet wajaba mongko wajib apa tahliluha nyela-nyelani asabi wa in lam yata'atta mongko ora dadi gampang apa tahliluha nyela-nyelani asabi litikhamiha krana kelete asabi haroma atau haruma mongko haram fatkuha benggang litahlili krono arai nyela-nyelani wa kaifiyatu tahlilil yadaini lan tata carane nyela-nyelani tangan loro bitasbiki kelawan ngapurancangake tangan warijlaini lan sikil loro bi ayyabda'a kelawan jentoh ngawiti bikin siriyatihil yusra kelawan jari klingkinge tangan kiwa min asfali rijli saking arah ngisore sikil mubtadian hale ngawiti bihin sori rijlil yumna kelawan jendian sikil kang tengen khotiman hale mungkasi bihin siril yusra kelawan jendian kang kiwa wa taqdimul yumna. Kemudian yang nomor 7 disunahkan juga memasukkan air pada sela-sela jari, kedua tangan dan kaki. Hal ini dilakukan jika memang air tersebut dapat sampai ke dalam sela-sela itu dengan tanpa dimasukkan padanya. Apabila air itu tidak dapat sampai ke sela-sela kecuali dengan dimasukkan, maka menyampaikan air ke sela-sela tersebut hukumnya adalah wajib. Sedang bila jari-jari itu dalam keadaan berhimpitan sehingga tidak memungkinkan air itu dapat sampai ke dalam sela-selanya, maka haram hukumnya membelah atau merobek jari-jari tersebut karena hendak menyela-nyelai. Ya. Misalnya kawan kita atau saudara kita yang jari-jarinya ini dempet gitu ya, maka tidak perlu merobek atau memaksa benggang ya, hanya sekedar untuk membasuh atau menyela-nyelai atau menyampaikan air ke dalamnya. Jadi memang seperti itu adanya. Wa taqdimul yumna lan dhisikake kang tengen min yadaihi saking tangan lorone mutawati wa rijlaihi lan sikil lorone mutawati alal yusra ing atase kang kiwa.
minhuma saking karone rijlaihi wal yadaini amal udwani anapun utawi anggota loro alladani yasulu kang dadi gampang apa ghusluhuma mbasuh alladani ma'an hale bebarongan kal khaddaini kaya pipi loro fala yuqaddimu mongko ora dhisikake al yumna apa al yumna kang tengen minhuma saking al udwan bal yudharani balik den suwici balik den suceni bal yudharani balik den suceni apa al udwani dafatan wahidatan kelawan saambalan wa dzakarul musannifu sunniyata taslisil udfi wa dzakarolan nutur sapa al musannifu kiai musannif sunniyata kelawan kesunatan taslisil udfi ya. Jadi yang kedelapan sunnah mendahulukan anggota yang kanan daripada yang kiri seperti tangan dan kaki ya. Yang mudah mencucikannya dengan cara berbarengan kanan dan kiri seperti dua telinga dan pipi, maka tidak sunnah mendahulukan yang kanan atau yang kiri ya. Wadzakarul musannifu sunniyatan wadzakarul musannifu lanutur sapa al musannifu ki musannif sunniyata kelawan kesunatan taslisil udfi kelawan ngaping teloni anggota al mangsuli kang den basuh wal mamsuhi lan den usap fi qaulihi ing dalem dawe musannif wat taharatu utawi sesuci salasan iku ping telu wa fi ba'di nuskhi lan ing dalem sebagiane naskah wat tikraru utawi nganggo lafaz at-tikraru itu artinya bulan baleni ya ailil maksuli tegese keduwe kang den wasuh wal mamsuhi lan kang den usap wal muwalatu ya, sebelum kita lanjutkan yang selanjutnya yaitu disunahkan mengulang sampai 3 kali ya wa dzakar musannifu sunniya taslisil udwi sunnah mengulang 3 kali pada setiap anggota yang dibasuh atau yang diusap. Hal ini sesuai dengan perkataan musannif sendiri bahwa bersuci itu sunnah mengulang 3 kali dan menurut sebagian keterangan bahwa mengulang itu bagi anggota yang dibasuh dan yang diusap ya. Anggota yang dibasuh dan yang diusap itu disunahkan dibasuh sampai 3 kali. Wal muwalatu lan nuli-nuli wa yu'abbara lan den kawiti lan den gawe tetembungan wa yu'abbara lan den gawe tetembungan an apa anha sangke muwalah bitatabu'i kelawan nuli-nuli waya utami walah iku Allah yaksula yen toh ora hasil bainal adwaini ing dalam antarane anggota loro tafrikun kasirun apa pemisah kasirun kang akeh atau kang suwi bal yudharu balik den suciake apa al udwu anggota siji ba'dal udwi ing dalam sakwise anggota liyane bi khaisu la yajifu kelawan sekirane durung garing apa kang durung garing al magsulu anggota kang den wasuh qablahu ing dalam sadurunge al udwi ya ma'atidali sertane sedengane al hawa atau angin wal mizaji atau wal mazaji lan cuaca wal zamani lan mongso wa idza sallasa lan nalikane ngaping teloni fal itibaru mongko utawi kang den wilang bi akhiri ghuslatin keduwe akhire wasuhan wa innama tungdabu angin pestine den sunatake al muwalatu nuli-nuli fi ghairi wudu'in ing dalam sakliyane wudune sahibid darurati wong kang anduweni tingkah darurat
Amma huwa anapun utawi sahibid darurah fal muwalatu mongko utawi nuli-nuli iku wajib fi haqqihi ing dalam hake sahibud darurah. Wa baqiyalan tetap lil wudu'i ketue wudu. Sunan ukhra apa sunanu ukhra pira-pira sunah kang liya. Madkuratun kang den tutur fil mutawwalati ing dalam kitab kang den jembarake pembahasane ya. Wal muwalatu tadi yang nomor 10 ini yang terakhir tentang sunah-sunahnya wudu. Sambung menyambung atau bahasa Arabnya muwalah atau nuli-nuli artinya perbuatan wudu membasuh atau mengusap di antara dua anggota tidak boleh berhenti lama, tetapi segera dilakukan pencucian satu anggota dari anggota yang sebelumnya. Sekiranya anggota yang ada di depannya belum kering atau belum kering kembali disertai cuaca sedang juga situasi dan kondisi waktu itu ya. Jadi sunatnya melakukan perbuatan membasuh atau mengusap dalam berwudu itu tadi dengan mengulang sampai 3 kali, maka yang dinyatakan sebagai perbuatan pembasuhan atau usapan adalah perbuatan yang akhir atau yang ketiga. Wa inama tungdabul muwalatu fi ghairi wudu'in sahibid darurati amma huwa fal muwalatu. Jadi sambung menyambung perbuatan dalam wudu ya, itu adalah disunahkan bagi selain orang yang berada dalam keadaan darurat, bahwa waktunya itu masih luas atau longgar. Sedang bagi orang yang dalam keadaan darurat, maka perbuatan sambung menyambung atau muwalah tersebut hukumnya adalah wajib di samping 10 perbuatan sunnah yang ada di dalam wudu sebagaimana yang telah diterangkan di dalam kitab-kitab yang panjang lebar keterangannya ya. Ya mudah-mudahan ini menjadi keterangan pada kita semua agar masalah wudu yang seringkali kita lakukan dan kita kerjakan ini sesuai dengan syariat fikih yang sudah diajarkan ya. Selain kita memahami tentang fardunya wudu, kita juga mengerti praktek sunah-sunahnya wudu ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.